Ya, sama Mbak Riri ya. Cekivir wes loro ati loro. Cekivir. Cekivir. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki anggone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ayo Mbak sini joget sini. Loro. Bisa ditambani. Mripat iki Ya, ya. wis ra Bulis. bisa tak gedhepe. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Andum tresno umpara nafsune asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wes milya pilih aku apa dheweke. Wes milya dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe alaran ning ati. Ati Tresno sliramu rapi. ra bisa njaga. Yo. Wis milya sayang aku apa dheweke. Apa dheweke. Wis milya dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe kelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Sing tak suwun mugi paringono eling. Eling marang keluarga lan sasumane. Ayem tentrem Tak suwun rino rino laweni. Bola bali aja nglarani ati. Ayo. Ayo, ayo. Pak Min, monggo Pak Min. Gabung lho Pak Min. Mas Bayan, kanca saka Ciledug lho iki, kanca saka Ciledug lho iki. Ayo, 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 ayo. Lo, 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 lo. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Apa aku iki anggone tresno. Ning nyatane kowe mung nglarani ati. Ati loro ora bisa ditambani. Ayo, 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 ayo. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Andum tresno ngumbara nafsune asmara. Lali aku yen nyanding wanita. Wes milya Dik, pilih Iya. aku apa dheweke. Yo sampeyan to Mas. Wes milya dadi bojoku apa bojone. Pak Cep. Rino wengi mung gawe larane rasa. Rasa tresno Dik Riri ora bisa njogo. Wes milya Otak. apa dheweke. Hey. Wis milya
iso nyanding ayam tantram tak suwun rina lan wengi bola bali mbok aja nglarani aku Ya, terima kasih. jurang bersama Muda Laras. iyo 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 Masuk. ngendi ngono kunggoleki Di sini sayang. bote kepengen ketemu Iya, iya, iya. Nadiana abot tak lakoni Mung nuruti. nuruti weng ati ayo Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumetes nelesi anuku pipiku yen pancene ora tresno mbok iya kandha dik kandha sing prasaja ora wani aja gawe gelo ati ora mas aku ora Cekiwir, cekiwir. bakalan gandoli kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo ati saklawase ayo ya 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 ngendi ngono kunggoleki Ning Solo, sayang. bote kepengen ketemu Nadian abot tak lakoni nuruti sakit ing ati ayo nduk Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumetes nelesi pipiku ya yen pancen kowe ora tresno mbok iya kandha sing prasaja ora wani aja ya gawe gelo ati ora aku ora dik heeh sayang bakalan gandoli hae Pak Yanto, iki pasangan loro ki padha leh ramudeng apa-apa iki. kamu deng apa-apa Ora piye padha-
direwangi Iki- action kaya ngene ya. Iki nek digathok kene iso dadi mudeng iki. Kayane aku tau didudui dhek wis mudeng. Aku ya duduhi dhek ya. Om. Oh iya, dadi wis padha mudeng iki. Wes. Ya alhamdulillah. Dadi nek mudeng iki serak konslet. Ora ya. Iya, iya. Wis mudeng mbekmu ya. Iya iya. Aku wis mudeng wekmu ya. Ya. Aja kaya Pak Tomo. Wih, Ya opo? diviralke ya. Kaya ngene. Kaya ngapa? Kaya ngene iki. Ya. Yen ngapa? Kok dadak ketemu. Yen pancene ditinggalke. Gawe gelo ati sak lawase. Terima kasih Mas Sugeng dari Security Nyala. Ya. Ya. Ayo Mbak Yayang. Ya. Warga Surabaya monggo. Ya. Terima kasih Bu Lilis. Sino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun ning tawang nganti lingser srengenge Cikiwir, cikiwir. ya Bu Lilis Terima kasih Bu Lilis. Mas Tejo. La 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 la. Lesi. Yen tak telepon. Eo, eo. Eo, eo. Ayo, Mas Dimas, ayo. Ayo, Mbak Yayang. Iki sing digawe. Iki karo Mbak Yayang sing digawe. Iya iya iya. Dimas, sing di omahe ra kena nampa saweran. Ngono iku kudu mbok lemparke ning Oh. artise. Dikake iki, dikake iki. Lah, oh artise Mbak Yayang. Janjane kowe nang Yo, ayo Bunda Lilis. Cikiwir.
iki kok. Ora. Jancane kowe nang endi? Gelagatku saja nyusiani. Atiku sujana. Kowe kencan karo wanita liya. Juga Mbak Fitri. Juga Mbak Celsari Bramastan. Juga Mas Minca. Gono, Pak Nardi, Tace, Akong, Amang. Juga Mbak Esti, gimana kabarnya? Mbak Esti, Mbak Diarton. Mami Asih, gimana kabarnya? Sehat selalu. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu
Ayo Mas Darmadi, masuk bergabung sini. Ojo lali pawelingku. Oh kemenangan mas, janji-janjimu. Aku kang setya satu, tak anteni nganti saeling. Terima kasih Mas Pur. Lagunya Sida Rondo. Spesial buat Mas Yatno, juragannya bibit buah. Au. Sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane saiki digawe lara, ora urung saiki dadi rapi. Nanging piye kabeh mau wis kebacut, ibarat bubur ra bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa upama, ngerti ngono lamaranmu biyen tak tampa. Kabeh mang ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sagung Kowe lan aku muga dadi jodone. ora kena prawan tak enteni randane. Ora ngira sliramu sabar Yatno. ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun, sing gedhe pangapurane. Andem tresno jejodohan sak lawase. Ya Mas Ratna monggo, silakan beri Mas Darmadi. Biyen mula sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane saiki digawe lara, ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kebacut, ibarat bubur ra bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa upama, ngerti ngono lamaranmu biyen tak tampa. Kabeh mau ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sagung Kowe lan aku muga dadi jodone. ora kena prawan tak enteni randane.
ora ngira sliramu sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andem tresna jejodohan sak lawase andem tresna terima kasih Mas Darmadi. Juga Mas Bayan. Dilanjut Mas Darmadi. Ya. Masuk, masuk, masuk. Suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong dik aku tresno Caritane tunggal sabale wiwitane saben dinane kaya suwe saya suwe saben pedhok nyekel tangane banjur ngomong
Tanjung Mas tinggal jadi. Ya. Ya. BAP. Ngenteni ane mongso ketiga Senajan mung sedelo ora dadi ngopo penting bisa ngademke ati